jamu tak kring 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 lonwon kring kerincung kerincung sikilmu tak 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 leboke separo lho pakunjaran pakunjaran ora mati dening aku sareh oke sareh iya iya lenggah sik arep rang kok malah cengok tengok dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lalu luwih apik to betul lenggah oke sampean tau ngerti ana citraksi menang karo Petruk tau ngerti tutu durung nek tau ngerti lemayang sapa tanggapane pira sing digawe wong arep nendi aku mau melayu-melayu aku mau golek kelingat hasil-hasil wong mau sumbare ketok sokadoan kok mundur barang ketemu aku kok njur melayu kelepat aku gane muncul kowe gak aku gane muncul kowe balik sih kok keprok watu ndasmu mutar kowe ngene iki tegese satrio mungsuh satrio kowe derengan tos purnanggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kados dene rawuhipun bapa penemban durna koko prabu jagat wasaning ubotor wayah tur jagat inggih yayi kalasan menika bapa penembaning soko limo mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa pigatosipun dene bapa durna namuk wonten negari ngamarta yayi darmaji koko prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok ngestaken dawuh bapa penemban sarawa paduka bapa ing soko limo kula ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka bapa penemban durna ing soko limo penemban astaka swala sila bertapa swala gembol sumoranti sumoranti awelah jagat Dewa Batara. Wong tuwa tak diadekke apa iki? Gawe kaget lho. Tan sampi nang ngene kawidadan, Nger. Nering sambi kula sowanipun ing bapa ing Soko Lima mangga widodo sowan kula. Tepi sangkung rubeda saha paseganipun matur anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing bapa ing Soko Lima. Kemarang kula ngaturaken pudi astawanipun ing bapa kunjung sepaduka anak Prabu. Anak Prabu Puntadewa, anak kula nggir. Bapa penemban kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecak nanging jengandika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang pregi pisanipun ing bapa ing Soko Lima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta nggir. Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun. Oh inggih. Menika anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih penemban. Wilujeng nggir, wilujeng nering sambi kala. Kula ngaturaken salam taklim katur nggih, Ger. Inggih, Bapa, kula tampi akarya bombong raos sing manah kasekecak nanggenipun lenggah. Oh, inggih, sampun mboten kirang prayogi. Bapa Durna. Wonten dhapa, Ger? Katuran karaharjan rawuhipun. Anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sami kula sowanipun ing Bapa ing Soko Lima. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura. Nggih, milujeng ning sami kula. Syukur. Dipun sekecakan nang ngripun lenggah. Oh inggih sampun mboten kirang prayogi, Nger. Sampun mboten kirang prayogi. Durna bapakku. Bodhorarjo sak praptamu Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tua tak tampa Cah Bagus, Cah Jlunet. Ora liwat pengestu ning bapak wae tampan nono ya Werkudara. Yo ndak gegem ndak diake jimat.
kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Ya isih. Wis disimpen ya Werkudara. Wis saya tua, saya tua. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Iya. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes tes tes. Kowe bakale tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelong banyumu uripmu bakal susah. Iya, Durna bapakku. Heeh. Piye kayu gong susuhe ngangen isih? Isih. Ning nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah, ku ngopo? Ayo sing pemean apa-apa sakaremu. Iya, Durna bapakku. Aku ngaturke bekti tak tampa Werkudara tak tampa Bratasena tak tampa Sena. Iya. Prayoga nonggon mulunggo. Wis ora kurang kepenak nggonku ngadhep ngesane kakangmu Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Bapa Penemban, wonten dawuh ken? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi, keparenga kula badhe nyuwun mriksa. Nono nggih, kados pundi kersanipun? Wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ah, menika ngaten, Gan. Estunipun sowan kula menika mboten saged pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antadosna ing kawuningan. Bilih samangke putu kula Lesmana Mandra kumara menika gandrung-gandrung kayungyun kalian setunggiling wanita. Sarang kula tanjihaken jebul. Lesmana menika gandrung kalian atmajani pun anak Prabu Karna ing Awangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Ah, nalika semanten sampun dumugi wonten negari Awangga. Lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandra kumara menika kepengin boyong Dewi Karnawati. Nanging dumadakan wonten babak kedua. Babak anglayon, angge babak anglayoni jujur lan usuli. Jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil, nggadahi rupa, nggadahi panyuwun. Panyuwunipun boten saged kejawi namung benjang tempu ing damel menika. Anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka. Tegesipun sinomipun temanten putri menika dadipun kerik mawi kuku Pancanaka. Lho menika ora aneh to. Sameneika alat kerik menika sampun modern. Iso alus-alus. Lah kok dadak jaluk dikerik ngaku kuku Pancanaka. Mongko kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengene kok ngerek njrabut-njrabut. Inggih. Ah, kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Mula sowan kulipun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika manut badhe nyuwun ngampil. Sekedhap kemawon anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina. Dados pepanggil pinanganten kakung syarat srana saking pinanganten putri. Supados sak mangke Werkudara saged maesi temanten putri. Lho, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Duno. Wonten dawuh, menika namung syarat. Syarat menika menawi mboten dipun wujuti, adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kesrimpeting laku mula serayat syarat menika dadipun cekapi. Oh, menika syarat to. Iya. Manten putri kepengin dikerik anggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumuten anak Prabu Duryudana utusan kalian kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ing wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang bapa namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten atus ewu. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu bapa, kadang kula menika titah mboten dipun sewakaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak. Jel Werkudara menika siswa panjenengan. Leres leres. Werkudara nika murid kula. Mila babakan perkawis kasembadan lan botenipun paduka Bapa Durna Mboyong lan pun Werkudara kuroborongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang yogya katujuh nginu. Samangke kelingan ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya syarat srana lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara
pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggih. Rekat lampahe ngloto tanpa antara prating sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja ing dereng ngantos paripurna sami Balwacana asal usahanipun kula Petruk ingkang nyerpepeh nyerpepeh pindha soto matarangan. Iki kaya sumaning ponokawan Petruk nuninggih sinuwun kula ing abdi pun ponokawan pun Petruk kantong bolong iya ya Petruk padha rarjo sak pramnamu pinayunganing kawidadan miring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabdiipun ing abdi pun ponokawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana ponokawan kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ponokawan Petruk padha rarjo sak prapamu. Sinuwun Darawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana kula pundhinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Oh Petruk kowe padha rarjo sak prapamu. Lho. Perembahan Durna rawuh mriki. Oh iya iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Lho nggih sangat anggen kawindadosaken jimat. Petruk kandung bolong padha rarjo sak prapamu. Wah, komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Yo. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Yo, Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundhinggo jimat Petruk padha rarjo sak prapamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Yo, Petruk tak tampa. Ponokawan Petruk. Sawise satata nggonmu ngadeg asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa mula gage matur marang panjenengan ingsun ponokawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul bilung teling ron klapa apuren ta ambek bilih wonten tempat kula anggen kula munjat ngeso paduka Sang Nata nyuwun mapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur kula menika namung ponokawan iya ponokawan meniki. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika semban kula, bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawuningana bilih pajar wulan ngajeng menika, Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken
inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kalian Dewi Larasati, inggih menika pun Ndara Brontolaras pikantuk putri saking negari Ngawungga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembuk wis dadi, kencan wis dadi, kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten Nawala saking negari Ngawungga. Ingkang surasaning Nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba. Inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kuku Pancanaka Kinarya Maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe Kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumeli utusan kalian kula Petruk. Kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Kakawu Prabu matura yen to aku kepengin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh neng Madukara wis menyango bali tekan Madukara ora bareng karo rawing Kakang Mas Werkudara tak cocok palu ndasmu ngonten niku napa mboten teratapan kula dikongkon kok ameng-ameng nyawa aja pi ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula juragan kula ya tetep manut kula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah Petruk dalem sira ngerti apa ora lho amboten kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Perembahan Durna. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandrakumara dhaup karo Karnawati. Wah, la iki masalah iki. Waduh, kasus. Napa Bagawan Durna pun ngendika iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Brotolaras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa, anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Siun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Brotolaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kono-kono menika cegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antigo sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kono-kono. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bari urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arep piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedudungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa? Sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Ngastina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka kula ora melu-melu, nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Nek Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika ketatipun penggalih ingkang langkung permati sampun ngantos grusah-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe anyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon
wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyinaken, ingkang kanton dipun kantonaken. Kedah adil lho, Nger. Sawanipun ingkang bapa langkung rumiyin tinimbangipun Petro kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggil menawi Begawan Durna mboten, namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun, ning nuwun sewu kula trimawas kula niku sapa? Kula niku Petro. Kula niku pendak Senin karo Kamis niku sing nyapu Datuloyo Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Brata Laras, niku anake Pandhawa. Mboten. Napa ya arep dikereke? Apa arep digawe ora iso Rasida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Brata Laras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sawun kados mekaten menika. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong Salwangsul Pandhawa niku digawe Cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa, nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke, kadan. Tur malih panjenengan labi Ndara Brata Laras pikantuk Dewi Karnawati menika wis cocok sing lanang bagus, sing wedok ayu, ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara, niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok mergo rabi ro wong pekok. Pun ngoten mawon, mboten sakeke. Lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon, kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon, ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane pokoke panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Aja wae kang dadi ratu. Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Ketatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Mula-mula dibuat ini kula sambek rembakan Petruk. Rembakan Petruk yang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapa Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiang sepuh, Ger. Kula tiang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung lempeng akan datang ucapipun Petruk. Ingkang sajaipun nias datang putra Ngastina inggih menika wonten wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggaaken Petruk. Nun. Kok sik perkara rembukan golek boyong Werkudara lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu kula Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin Mbayang Werkudara. Neng ya rembukan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek kalau Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek. Neng nyata apa ora? Lho, ha iya. Neng ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh iso do ngerti nek putra Ngastina iki pancen kurang ganep. Neng ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan Ngoro Madukara, Kasatyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipateni mboyong kowe iki mati ya wae ora apa-apa, Petro. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan, utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nah aku mana tak tutup terus. Loh, ngono lho, kowe iku kudune mikir, aja sampe naik dhewe. Kula mboten kok sampe naik dhewe ning kabeh niku ora nganggo dirembuk, ngoten lho. Niku rasane nyalahke karo Petro, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Loh, aneh kowe nglupati kono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane? Ah, kowe tegese kowe kleru. Wong api-apian padha golek rembukan sing api-api kok kowe ngece karo anak Ngastina kok tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong itu prak kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Ah, kowe iki pancen kaya to. Hei! Selera. Gerangan-gerangan do cerewet. Tuh dulu. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Niki teng Pasewakan.
niki teng Datuloyo, niki nganggo tatanan, ora nang pasar, ora nang terminal sampe nang dhewe. Syukur. Syukur. Senane sampean marahi kok. Lah aku ora marahi kok, kowe sing marahi kok. Sampean kuwi sing lho, aku ki mengetake perkara kuwi ora jono nyenggol karo anak Restina. Anak Restina kuwi anak ratu dinek wong pekok. Lho kula ora ngoneke wong pekok, ora ngoneke wong pekok menyatane kok. Nyatane ya ben kase dadak cewek kowe iki apa? Wong ngatene kaya ngono kan. Lah sampean iso ngomong sih sak ben dhewe. Lho kowe iki cerek bela-bela. Petro iso lereng ora? Saged. Bodro iso lereng ora? Saged, saged. Bakar dibalik gak seret yang jowo kape. Kau ngapa tanganmu apa ngono? Kau tanganmu apa ngono? Kau ngapa tanganmu ngono? Ngapa tanganmu? Aku ramen dewi kau. Kau jenengnya ngecek arah aku. Tanganmu yang arah peraiku ya betul. Lo, kalau aku rasa ngaco bing ngono yang arah peraiku. Kau jenengnya ngecek arah pegawai tuh lo. Bawa tuh lo. Bawa tidak mau. Sampai suara nombor tuh. Lo, kalau niku masih leren. Lo, sampai nanti nanti kau. Dikandani orang gugu, lho, kula niku gugu, Ger, kula niku gugu. Saya sampean ngomong wae, kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngladeni apa ngarep Petro, sampean nek kandani ngayal. Hei! Sorenen ora. Petro setan. Oh iya ding lali aku. Mungsuh kok Petro. Ya mesti ketikel-tikel ya Petro. Hei, us. Sopo-sopo digetak-getak rumah sana ra. Aku ki ratu Ndorowati ya di hei hei na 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 Petro edan ra. Petro edan sopo-sopo digetak aku barang digetak sampean yo rewel wae kok iso dong meneng ora durung iso meneng ra iso iso Petro iso iso sinun mantul iso kentul ora iso iso lah kandani ngeyel. Iki nggon pasamuan. Nggon pasi makan terus sampe nek dhewe. Diap pure. Seneng aku. Pono kawan wonten dawuh Bapak Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe andhang dhateng Werkudara, saenipun Petruk kaliyan Bapak Durna nenggo wonten ing Jawi. Ngentosi menapa ing dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bapak menembantu, oh iya, ini kita akan jauh. Nah ingatkan kalau orang lu nyemat madal pasilan sini pun. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Kemarin kalau madal pasilan sini pun. Sing ngatus-atus Bapak Durna sambut ngatus lari tahu. Wis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih. Mila sedaya menika dipun masrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara, nggih. Miturut Dimas Werkudara, sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo.
Om, Kakang Durna, pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Pripun? Bapa Durna ingkang putra Banjar Jungut pun dursasana cumadung dawuh pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adhi kula? Bapa Penembahan Nadyan Kartamarma cumadung dawuh, Rama kula ingkang putra pun Suwatama cumadung dawuh. Dek Pati, pripun? Niki wau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi ibu kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sanipun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supaya jawab piyambak kan pun Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petra kantong bolong diutus kare Janaka. Jebul Janaka niku ya arek nabeke karo anake lanang ya kuwi si Brata Laras. Sing patutan kalih Dewi Larasati. Oh nggih nggih kula pun ngerti. Atur Petra ngandhakake yen to wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tumiba ning kasatriyan Madukara ngandhakake yen to temanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisor pelem. Kesek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti geger antaraning kula kali Petra. Padha dia dinia rembuke, padha silih kungkeh genti kalinde. Nggih, Kakang Durna. Ah. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kalian kula, Bapa Penembahan lan kowe Petra ngentenana ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Di. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa ta sababe kula nglumpukke para Sata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petra isih teng negara Ngamarta tangel lamun kula kalih sampeyan padha isa kelakon mbayang Werkudara. Mula Petra dundurke. Petra dundurke tegese Petra nek ora gelem bali teng kasatriyan Madukara dibondo tangane dikrincong sikile. Petra dadi bongkoan leboke pakunjaran. Nek Petra leboke pakunjaran, Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola bokin. Nggih. Terus sing dikon dawuhi ngundurke Petra? Kurawa, Kurawa. Dursasana Kartamarma. Kabeh ki mawon ngeroyok Petra kantong bolong. Dul, nun. Kowe mau ngarep lemu omongan karo Mbiyang Guyu kok saiki bareng kok nyekel Petra kok anteng. Piye kok hai hai. Gilun babun ten man. Bapa Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wudeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane leboke pakunjaran. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapa Durna dawuh Kurawa. Mak perpet mripat kula. Lha kok mak perpet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petra. Petra niku anak Semar. Petra niku ndugal kewarisan, Petra niku arep batur ning Dedaya. Alon-alon lenggo dasar ya pas watuk, Mas. Nyuwun pangapunten, Bu. Lho. Idu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petra kok menang? Niku dek kapan kula tak takon. Lakon napa kemawon Kurawa kocar kacir. Ora ono sing menang karo Petra lan sonane saniki dibaleni. Lha jenenge kurang gawean to, Mas. Senengane rak wong kurang gawean ajeng muncul Petra sing go menang apa? Dursasana. Wonten dawuh. Kowe ngayal karo aku ya? Kowe arep ngayal karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan jaya kawijayan, tosing balung mleting kulit. Tapake kontol nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bengku sendok putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kowe abeh jaya kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jireng getih wedi mati kaya ngono. Nggih.
orang gage. Nek kowe wani nyekel Petro ora apa-apa. Ning kabeh aji saya kae jan tak paring karo kowe, tak jaluk wali. Ayo. Ora mung saya kae jan. Ilmu sulapan tak jaluk bali. Nggih. Saga ora? Nggih, saga. Oh, terus ngancam. Wis durung ra ketang dituruti dilegani Kakang Durnawa se Kurawa adi-adimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kantong bolong. Cekel ya dur nek iso dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durnawa. Nggih. Ya do menyang alon-alon rasa dadak ngrekoso. Dilamun katututan tamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ngong lunanggono magawe gelar ira wangbang Karto Marmo, yo Petruk. Kok ngandek lek kula mlampah? Petruk, nun. Aku diutus karo Bapak Penemban Duno. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndoro Werkudara. Merga kula diutus dening Ndoro Janaka supaya mboyong ngaturi rawuh, rawuhipun pepunden kula Ndoro Jodipati. Lah kok kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndoro Werkudara tenan wae? Dukane karo Ndoro Janaka gedhe-gedhene diusir karo Ndoro Janaka gedhene meneh kula dipateni karo Ndoro Janaka kula tinimbang kula bali mengki ping dadi batang atang-atang ora ana gunane napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni yen ngono kula buwani karo para Sata Kurawa lho kula mboten nantang kula mboten wani karo Sata Kurawa kok sampean ngendika kaya ngono mergo Bapak Durna dawuh karo aku dawuhe Penemban Durna kowe nek ora gelem bali bakal dibonto tanganmu digerincung sikilmu. Mleboke pakun jaran. Bakal dipateni dening para Sata Kurawa. Jaja muntap lir netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Aku wis apal karo gedhoane Begawan Durna. Durna iki nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun. Kae iki nek mengijen iki jireh. Ning gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndoro Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken mrewasa karo Petruk. Ayo, Mas aja mengijen. Kerubutan sak Wadyabalamu. Ndoro Dursasana, Ndoro Surtayu, Ndoro Durgempa, Dursasena, Dur-dur kabeh kon ngeroyok kula, cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo kartuanmu. Sing tawa dene apamu? Ora minggat sing arep aku tebak danamu ning marganing patimu. Biyen kalah, saiki arep nyoba meneh, nek kalah aja kewirangan.
Loh, kapan aku kalah karo kowe? Loh, wayangan bendina kok ra krasa. Wingenane kowe kalah, wingenane meneh kowe kalah. Heeh to? Kok isih arep musuh karo Petruk? Ora buraban suaramu, pecah siramu. Kene, maju karo manemu. Sami-sami iki lho lah. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarmo marani aku, kowe ora ana, apa boleh buat? Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jireh nggawa tumbak. Wah, untung ora kesrempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana.
Ora ngalas to kowe? Inggih. Masih ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lurah menung sampun tuwa. Aso ayo ayo. Kro kramas. Mboten wonten menapa-menapa kok kon kramas. Terus hubungane, hubungan-hubungan ayo kethek ngomongane hubungan ora. Man, wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikrenah patiku. Mergo Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh nang negara Ngastina. Kurawa dampyak-dampyak kula saponane kula. Mulane petruk gembelo sirahe gleleng pacake. Gowa noman, ayo suwatonga. Kowe mung kewan, kowe anak kewan. Wah setan. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati jebol diajamu, eh? Melayu-melayu kok delok. Aku meh golek kelingat. Ae ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur mundur mundur. Bareng ketemu aku kok njur melayu klepat. Aku gak nek muncul kowe gak aku. Aku gak nek muncul kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Ha ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, ae ora usah aku batul-batul. Neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandhara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli. Neng kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Ku jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Wah, selalu lucan pokoknya aku. Kowe apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sih apa aku sih sing ngantem? Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Wilan disi idagel aku iki. Eh, tak omongi tau. Piye sing ngenek kesek iki aku. Kowe kecuan kok, nyo. Dulmo gati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu yang cilai Durmagati, aku ngeletak megulu kalau kue cilai tahun. Nyo. Siap. Siap. Piye kue. Wong nantang kok ngeletak sih. Durmagati. Wih, dan ulah nyono nek. Tangan temanmu kaya ngono delok. Ora nyono nek tanganmu cak iki antep. Terus wis stop semene wae iki. Piye to kuwi? Wong rung sida kok wis lalang. Aku lah wani aku delok. Wis ngantem separo kok. Eh tak dudutne kok. Dah aku pokoke mah. Wis benake ya delok. Eh iki kula ning ngejak peran. Ora wis. Durna kepengin ngrangket kula. Oh, sulaca dilangket kok dina sulaca wis lajang gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo kula wae. Perkara kecekel para ora wis ora masalah. Wis ya. Nggih. Lolo antem mamu. Nggih. Bajigul. Tak kira nek aku kuat ya blus ngono plepet plepet bluk. Bolola kuat aku.
Kurawa sing nyenengke kok ming Gara Durma Gati. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh le gelut. Kok njur ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Mas. Petruk ketemu kula ajeng mlayu candhak Petruk. Ana ndi? Ndolo Durma Gati arep mlayu, lacah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, yo gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Nek nganti kula DC Petruk, Petruk nek nganti gawe pamflet. Durma Gati kalah. Durma Gati lali. Lari, lali. Kula izin, kula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe aku sing tekan ning pati. Sirahmu tak atungke. Kula atungke cilaku. Tak atungke tung ngoten niku. Petruk. Bles. Ngantem cilak kula. Ora apa-apa. Sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa, gledak man. Cemaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Mati suri, mati culi. Kowe bales. Man, ngapa? Mangane kula bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane kula bonyok-bonyok, aulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop sementen mawon kula bali mbangane kula ajul. Anak cara aku isin. Anak kula kok biasa. Ora isin. Alah isin. Kula niku kulino kicinan kok. Kok kon isin. Alah macuk. Zaman mang jajar nek mboten pitados. Cilah sampean mang ngatungke Petruk. Asli manu cegel. Kalau digeblur banyu anyep. Cilahmu iso pecah man. Mbok yakin dacung blus ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-uneke sak pinake dhewe. Waduh. Kaget aku. Man. Sampeyan teng pundi? Nang kene iki lho. Tangane ngarep wis keder. Seseslak kepengin perang. Waduh. Seseslak kepengin njot-njot-njotosi ndendase Petruk. Welah. Wah, ayo le tancep wis kaya senopati linu weh. Tututul karto marmo kalah. Tutut Durma Gati mundur diantem Petruk ora wani bales ke keparat keparat Pepe Petruk ora gelem bali ke konangan konangan citraksi citraksi kelon lakon mama cangkemmu meneng sik man. Kowe iki tak genahke. Ora karep kula mboten tak ndangdut. Lah apa? Si gar sirahmu saka tetetangane. Ha ha ha. Haryo, Haryo. Citraksi, cici citraksi. Asu, amo. Surah merata jaya dinemerja jaya merata jaya merata ketemu cici nasi kelakon titi titi tinju titinju nganga ngarepan ngakerat man sampe nampun cerewet kok kuku-kuku lo keliru terus iya wis tak orang melu omong aku kini hati genah ke kok malah keliru PPO Petruk. Tata tendang lho. Sesampeyan ampun
neruske omongan kula. Pepe Tro. Ning kene mama. Margane papa. Papatimu Petro. Ndoro Citraksi. Ho. Wong meng muni ho we. Kami sosolan gak arep maju perang. Mang mriki nek ajeng kepengin jajal Petro. Wah. Dian. Kok nyumbari karo aku. Aja tinggal. Gelanggang. Gelanggang. Cocok Jawa. Colong papa panu layu. Ubus kowe. Tak sikut modar ke. Mama mati dening aku itu. Ngawur mlaku ora. Nana nabrak. Heeh. Pripun kersane? Wedian kok kowe wani karo sosok-sosok Kurawa kowe keparek. Iki sapa? Ndoro Citraksi. Pepe iki kok anggota Kurawa. Nggih. Sampeyan mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tak tanganmu tak kring lonwon kring sikilmu tak leboke separo lho pakunjaran ora mati dening aku Sareh. Oke. Sareh. Iya. Lenggah sik. Arep perang kok malah tenguk. Dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk lak luwih apik to. Betul. Lenggah. Oke. Sampeyan tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk. Tau ngerti? Tutu durung. Nek tau ngerti lemayang sapa tanggapane pira sing digawe wuh apa? Nggone nendi? Ning Petruk ngalahke Dursasana bola-bali, Petruk ngalahke Kartamarma bola-bali, Petruk ngalahke Durmagati bola-bali, Petruk ngalahke Satama bola-bali. Kerep terus kok kowe? Kerep. Saiki ngene. Kowe gelem isih metu saben bengi apa ora? Laris Lenyi Traksi. Lha yo kuwi. Lha nek ora laris Lenyi Citraksi iki arep mangan apa? Nek gelem supaya dipercaya masyarakat. Kowe mulya aja mungso Petruk. Nek kowe iso nyekel Petruk sing cilaka ora meng awake dhewe ning dalange digobloke karo masyarakat. Wo. Iya. Ayo. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora dundang masyarakat malah ngrekoso, awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus apike? Mundur wae, lapor karo Sengkuni nek wis perang kalah. Ngono ya? Heeh. Mundur kono. Nenek Sengkuni ora percaya. Ae pate senengane ora percaya. Kon buktike tekan kene kon jajal karo Petruk. Mo tak ajari. Oh. Oke. Nenek ngono aku tata. Dut. Petruk melu Sengkuni kowe aja kaya ngono kowe. Tata bali mulai wae ya, Truk. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mongke sampeyan ora dipercaya. Wah, lha kae piye Petruk kale nglakoke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk iki? Cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tak.
bali. Tak bali ya. Bengawan Solo. Kuse, kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man. Kuku lo kandhani. Ya. Sesampean wis tau weruh Citraksi menang kali Petro? Durung. Ning sampean kekerep weruh ta Petro menang karo Kakartomarmo, Asatama, Dursasana kali Dududu Durmagati? Kerep. Panjen wayang kulit, Man. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kuwi masyarakat bakale seneng. Oh. Ning. Waduh. Nenek Kurawa menang niku masyarakat ora trimo. Tan trimane masyarakat ora nanggap meneh. Oh. Mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Wong kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyono nanggap meneh. Ngono. Papa paham? Ya. Lah kemau wis perang apa urung? Durung. Nenek nganti kuku kula perang, kula menang. Wah. Tata tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mereka dedalange wis ngawur menangke Kurawa. Kakak-kakak karo Petruk. Oh. Mula golek dalan sing tentrem mawon. Tetep ek. Maksude piye biar ngopo? Sing ngono lho iki menonjol. Eksis. Kuku kula tak kalah ning tetep wayang terkenal di mana-mana, disukai oleh masyarakat banyak atau bebek. Iya. Ya wis kono. Ana minggat kono mbah nak keprok kompor ndasmu kae wis. Aus sengit nek karo kowe iki nek omong warep maju kaya ya om bareng karo ming diapusi Petruk ngene kok senenge ra jamak. Lho, Petruk ora ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton. Omong sing waton omong niku cangkemmu. Ngeyel. Tutu-tuekan ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Posisine piye? Dulut iki. Lho. Ini nyepelek ke orang sakti nak idewi. Iya aku kini orang kuat imanku, orang kuat pikiranku setruk mengiwing gagas Kurawa ya werna Kakang Durna pripun Kakang Durna. Oh Petruk ini pancen berdagang orang toto manuk suaring jajaran sekertaling bawana Petruk kalau tamanannya cundum manek menmodar cijan dewate sengguni. Ora piye, Ger? Ora usah ngeliko pusaka Yai Cundha Manik. Balekno bapakno ning Kancing Glungmu. Wah, aku sing bakal ngodol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Ah, werku darah, Ger. Anakku.
Korso korso Warkudara dene kowe abot karo wong tuamu aku syukur syukur yo yen pancen kowe tenan-tenan abot kelawan aku Warkudara saiki ngene aja mung kandheng ning pangucap ning kababaro dadi pakarti Petro kae konen bali kon matur karo adimu si Janaka yen to kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah kowe tindau dhisik aku sing ngurusi Petro. Iya iya Warkudara ngati-ati yo ngger. Swam yo ngambrengeng kadikaronan ing kaswasedo sang kanta astrat mojo longleng lalu mangulati surya mangrangsang oh Pedro dalem Ndara aja kaget aku sing wertegi karo kowe. Nggih, mboten apa-apa. Lah pripun enten dawuh napa? Napa Ndara wis mestekke sarta wis sagah kula boyong dateng kasatyan Madukara. Aja gedhe pangarep-arepmu. Ning kowe bakal nampa dawuh saka aku. Nggih, dawuhipun Ndara pripun? Kowe bali. Bali teng Madukara. Terus kondo karo Jlamprung. Sesuk meneh kudu iso ngunggahke derajate wong gerang. Apa Nayaka Madukara kuwi ora ana kongkonan derajate Petruk mongko boyong Werkudara sarta kowe diutus kaya ngadhep ngersaning ratu. Luwe-luwe Janaka wong sing ora ngerti karo kanane wong tuwa. Ngerti arep duwe gawe mantu dulur tuwa tanpa ana sing ditareni. Mbarep ora ditareni aku tanpa diwenehi kabar. Kresna Baladewa ya ora nampa tarane Janaka. Ya bener bendaramu kuwi wong sing wis kecukupan. Janaka kuwi wong sing wis pancen dikundang sarta dadi satriya pitataning jalma. Ning kudu eling wong urip ning alam padhang kuwi ora iso ijen. Kudu tansah sumandhing marang sanak sedulur, mitra kawruh, tangga teparu. Teko Janaka kongas adigang adigung adiguna. Dumeh dadi satriya pitataning jalma ora kabar-kabar nggone bakal gawe mantu. Mula aja lara atimu yen to aku bakal tekan negara Ngastina ngombyong manten Lesmana Mandrakumara Petruk. Kagiyat risang kapirang urinangkul kinempit kempit. Dosa ngreknaning bawana. Oh nggih. Nek Ndara pun ngendika kaya ngoten kula ya wis ora bakal iso serak. Ning napa sing ngendikake Ndara ajeng kula aturke sawetahipun dhateng Ndara Janaka leres ten. Ndara Janaka ya ora bener dhewe. Ndara Janaka nggih gadahi kalepatan mergi ngantos meh tempuk ing gawe mboten taren kaliyan Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara lan sedaya para pinisepuh. Niku ngandhake nek Ndara Janaka niku kongas. Yo, mulo kondo haru Janaka. Aku rasaku ngombyong manten Bronto Laras ning sing tak ombyong tekan negara Ngawungga ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Ngaten mawon. Kula nyuwun pamit wangsul teng Kasatriyan Madukara. Perkawis niki mangke kekrampungaken kajenge Ndara Janaka kali Ndara Werkudara. Kula mboten ngerti wong nyatane Petruk ning diutus. Yo. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Den. Yo, terus sing ati-ati. Nek enten lepat kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo. Kowe budhal nyang Madukara, aku tak mangkat ning Ngastina. Oh nggih, sewang-sewangan mawon Ndara. Iya, Petro. Oh,
susun dalam mampah kura petrukan rong bolong ingin mus nampi dawi pun nalin satra ing Jodipati Raden Werkudara nadyaning batos angen nam-nam datang penggal pangandikanipun Raden Werkudara wirang dalam mampah datan karaos lesu lesah nadyan minggah gunung medun jurang mlebet desa ing pengajap daya-daya prapteng kasatyan Madukara nandha geneng ngringus papan cerak kinawi adoh papan adoh kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate mapan wonten ing tlatah sabrang wonten samenaing praja ing winastan negari ing Pageralun wonten Alindra Yaksa gagah Birawa lenggah sinebo ing ngabdi nenggemban sepet madu sawetawis ben sepet jagung datang wonten wiyos sing pangandika saking nata ing Pageralun dupi mulat ing abdi mban wis nyaketi lenggah ing sanata sregra ngrukmeng daya mangkara wijiling pangandika sanata ing dereng kababaring lisan Simban sempet madu kula wonten mendika ing adawu menapa diwaji sinuwun Prabu Lembu ana ni
bali dateng abdi punemban. Ora ana ingkang tansah ndak caketake pisowane kejaba mung kowe mban. Inggih. Wigatosipun menapa? Nalika dina Selasa kliwon ingkang kepungkur, kowe tau tadi cerita kelawan aku babakan aku kuwi anake sapa. Nanging durung rampung nggonmu cerita, aku wis kebablasen nendro. Tumuli kapunggel ceritamu, Mban. Tekan dina iki aku isih duwe rasa kepengin mangerteni janjane aku ki putrane sapa. Lan sapa Sudarmaku dene aku lenggah dampar ana ing negaring Pagralun kene, Mban. Nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatan diagung mangsami menawi kula munjuk atur samaduka Gusti kula sanata Prabu Lembuana. Menapa paduka mboten gerah penggalih? Ora. Malah tumrapaku sewijining kabagyan dene ana wong kang nuduhake sapa ta Sudarmaku. Mengaten sinuwun. Iya. Nuwun sewu Gusti, estunipun maduka menika mboten meletak saking kayu watu. Nanging wonten maduka menika wonten ingkang mijekaken. Yo, sapa Mban? Rumiyin Alendra ing Awangga ingkang jejuluk Prabu Karna Mandra. Prabu Karna Mandra. Kasinggihan mekaten. Lah wong tuaku Prabu Karna Mandra ki apa isih sugeng? Apa wis ora ana? Samangke sampun mapan wonten ing tempat suci manjing wonten ngalampanan cetekesipun sampun mboten wonten sinuwun. Lho. Wis ora ana. Sampun mboten wonten. Apa sababe dene wong tuaku ora ana? Apa pancen sedo krana wis yuswa? Apa pancen ana ingkang nyedani wong tuaku? Nyuwun mangapunten. Nalika semanten ingkang Rama Prabu Karna Mandra menika gandrung-gandrung kalian putri yang mundur kuat macan ibun Prabu Salya ingkang memangi Dewi Surti Kanthri. Surni Kanthri. Surti Kanthri. Surti Kanthri. Inggih mula mekaten. Sabanjure nalika semanten kepengin sanget daunan Dewi Surti Kanthri tumuli badhe nglamar wonten Galing Mandaraka. Nanging dening Sang Prabu Salya tinampik panglamaranipun Prabu Karna Mandra ingkang Rama. Tumuli nyidra sarana culika Dewi Surti Kanthri. Nanging nuwun sewu sinuwun dereng ngantos dumugi wonten negari ing Awangga. Anggenipun nggadahi pakarti culika menika kala wau kadenangan dening tiang-tiang Mandaraka. Tumuntun dipun bujung dening ingkang namipun Suryatmaja. Satemah dados peperangan ageng antawisipun Raden Suryatmaja kalian Prabu Karna Mandra. Namung nuwun sewu ingkang Rama kapuping Rana Madyalaka wekasan gugur sedo kapejahi dening pun Raden Suryatmaja. Kanjeng Rama sedo dipateni harusing jeneng Suryatmaja. Kasinggihan mekaten. Suryatmaja kuwi sapa? Suryatmaja menika samangke tumuli lajeng lenggah dampar wonten negari Ngawangga gumanti keprabonipun ingkang Rama. Samangke jejuluk Prabu Karna Basusena inggih menika ing nyedani ingkang Rama Prabu Karna Mandra diwaji. Cumangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk. Maludhuk guntur ketuk lumembak penyu kang kumambang. Lah. Yen ngono nadyan wong tuaku wis ora ana ning sing merjaya wong tuaku isih seger nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Tegese ora adil. Laripun mboten adil kados pundi? Wong tuaku wis ora ana, sing mateni wong tuaku ya kudu mapan ana ning neraka jahanam. Mula ora lega rasane atiku yen ora goleki sing jeneng Prabu Karna Basusena. Niat nedya males mudi tuwuh lara wirang sedane wong tuaku. Mban, kula wonten dawuh.
yen to aku dianak-anakake dening Prabu Karna Mandra. Monggo aku ra bisa males laraning penggaling kakung tuaku kaya ngapa dosa sing bakal ndak sandeng. Srana aku nyuwargake wong tuaku aku kudu iso motheng-motheng kuwandaning Prabu Karna Basusena. Gusti, menika lak sampun kepengker to minggih sampun lenggah kewan wonten negari ing Pagralun. Ora. Tak golekane negara Ngawongo. Ketemu Prabu Karna ora bakal tak gawe macak. Mesti bakal tak sempal-sempal kuandane mban wonten dawa. Tunggune negara ing Pagralun. Ora usah tekan ngendi-endi, tak wangeni setahun yen aku ra bali. Golek ana Lendra sing lenggah ana ing Pagralun, pesthekno aku wis tekaning Pati, Mbak. Larasati. Kula mengendika ing adawu menapa, Pangeran? Bruto Laras, kula wonten dawuh Rama. Petruk wis katon sowan. Mongko sowane Petruk ora bareng kelawan Kakang Mas Jodipati. Mula ora usah dadak kumesar kang dadi penggalihmu. Aku tak ndangu marang sowaning pono kawan. Inggih. Menika langkung merayogi Pangeran. Petruk dalem ndara. Piye munggu kabur kawusanane. Nggonira ing sulutus supaya mboyong marang Kakang Mas Jodipati. Sampun kelampan sowan kok Den. Wonten negari Ngamarta. Napa sing dadi ngendikane Bendara Janaka pun laturke sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ning nalika semanten wonten mriku lenggah Begawan Durna. Ngantos kula diya kaliyan Begawan Durna tumunten dados peperangan. Ning awit pambiyantunipun Anoman nalika semantenipun dawuh dening Ndara, Kurawa bubar mawut. Tumuli kula dipun prepeki Ndara Werkudara, Petruk matura karo Janaka. Janaka wong sing ora iso njunjung derajate kadang tuwa, ora iso njunjung derajate Nalindra. Ing ngatasé akeh nayaka kok ana nan Petruk. Kuwi tegese ora iso ngluhurake marang derajate Puntadewa kakangku. Ngaten niku ngendikane Ndara Werkudara. Iya. Terus Ndara Werkudara paring dawuh kandha karo Janaka, "Mbuh, kahanane kepiye anake? Ning sing baku aku wis kebacut saguh nyaguhi manten saka negara Ngastina." Ngaten, Den. Dados sowan kula gagar wigarten antuk karya Ndara. Miat langen ing kalangguan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum soro tetahan badang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo ing Larasati, kula wonten paring adaw. Moro maju kene Larasati, aku bakal sajarwo lawan kowe Larasati. Long long ing driya mangu mangu mangungkung. Sati ngerti dhewe ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Kakang Mas Jodipati ora saguh mbyong temanten saka Madukara, malah Kakang Mas Jodipati luwih abot manten saka negara Ngastina. Kanthi mengkono aku ora ngluputake marang Kakang Mas Panenggak, nanging olak alik rasamu pitungen nganggo narasing ganep. Kabeh anak Janaka kuwi nglungguhi tembung opor bebek mentas awake dhewe. Ya kaya ngono kuwi nggonku nglontah kelawan anakmu si Broto Laras. Wong kang kurang prihatin, wong kurang mersudi, sarta kurang topo Broto. Mulya gayuwa tansah cupet, jangkau mesti tuna. Dina samengku mesti bakal gagar wigar. Nggone Broto Laras bakal dhaup kelawan Karnawati. Mergo ora iso ngaturake Kakang Mas Panenggak, aku wis ora bakal melu-melu perkara iki. Larasati, moro gage
bisa lan urane broto laras daup karo Karnowati kuwi dadi tanggung jawabmu. Aku ora bakal cawe-cawe perkara iki, Larasati. Broto Laras anak unggir. Anakku Broto Laras. Ya kaya ngono kuwi pambekane wong tuamu Pangeran Arjuna. Nanti ora bisa menggali kanthi penggaling kang wening. Aja sesak rasamu, aja banjur kowe ngopo ya ngger dibudidaya kepiye carane supaya bisa dhaup lawan Karnowati. Kanjeng Ibu. Kula sampun kebanjur tresna kalian Kakang Mbok Karnowati. Menawi ngantos mboten kasembatan anggen kula dhaup kalian Kakang Mbok Karnowati. Ibu kula aturi ngiklasaken dhateng putra kula badhe kesah saking kasatriyan Madukara. Engkang putra gelo penggalih. Krungu Petruk matur ngersanipun Ndara Janaka. Ndara Janaka dukane gandeng ora wani kali Engkang Raka sing didukani putrane. Lah, anak durung ganep pikirane terus gelo atine mlayu kaya ngoten iki kok. Tobat. Tututana Kakang Semar, tututana Kakang. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kekincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Sabar Doro, ampun gampang kogel kogelan penggalipun. Kula niki wis kulino kalian Kang Rama. Bapak sampean niku nek duka nggih kaya ngoten niku. Ning tumrap kula dukanipun Kang Rama menika aja dilebetke enten. Enten penggalih. Ning mangpetung mangsaring niku pamecut tumraping putra Madukara. Kang Rama paring dawuh. Anak Janaka iki kabeh kenggone opor bebek tegese niku lawuh. Wah, gua jul bokonge tenan. Opor bebek iki mentas awake dhewe. Mentas awake dhewe. Tegese ora gampang sumendhe marang panguasan ning wong tuwa. Sakniki niki dadi pamecut tumraping sampeyan. Pripun sampeyan iso duwe cara supaya tetep lakon dhaup kali Dewi Karnowati Ndara Broto Laras. Siwa Semar, kula kaya wis kentekan pengarep-arep rasaku. Monggo kowe ngerti Siwa Semar, aku wis ngomong karo kanca-kanca sabarakanku yen to aku bakal dhaup karo putri Ngawunggo. Yen to nganti gagal kaya mengkene tegese aku bakal wirang bebarat. Kula tinimbang aku wirang ora kelakon nggonku dhaup karo ya Kakang Mbok Karnowati. Seksenono ucape Broto Laras, aku ora nedhi urip ana ing alam padhang. Nanging sing tak goleni mung dalaning pati. Sampeyan nek omong ati-ati ampun cemlongan. Mboten sae, Dek. Rido mangawur awur-awurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso
tetek kaya butuh lawar panjiting turang go isti niki kaya Ndara Wisanggeni iya kek aku sing prapta ning papan kene ndak sawang saka kadohan lah kok Kakang Broto Laras nangis ning tengah alas mongko jarene arep rabi wong arep rabi kok nangis ki ngopo mang takoni dhewe randi ragat bus Bagong lambine sak penake dhewe iki piye to mir kok men tancepe kok tumpuk-tumpukan kaya ngono mbaya golek nggon dhewe ora senengane ngesuk-suk Semar ki ngarep ngarep apa iki disik-disikan kok ya mburi wong tuwa padake mburi wis ben ngono kuwi ora apa-apa wangune bapak ki ya ning ngarep wis ora iso aku seneng kene mos diograk-ograk aku seneng kene wis penak banget aku iya PW waduh PW ya apa apusi wae posisi penak apusi wae ora bisa ngeni apa aku rasidho daup adikku di adikku wong bagus loh orang rasidho mergane ngopo Kanjeng Rama Jodipati ora saguh ngomjong manten saka Madukara nanging pilih ngomjong manten saka negara Ngastina ngomjong Ilesmana Mandra Kumara Wisanggeni mula aku ora bakal iso ngaturake kuku Pancanaka panyuwuning Kakang Mbok Karnowati kanthi kaya mengkono aku ora bakal rabi lawan Kakang Mbok Karnowati kok sik to aja mupus lah terus nek kowe ora rabi arep ngopo aku arep golek dalaning pati wae isin uripe ning alam padang hus aja sembrono to Kakang Broto Laras nek ngucap kuwi nganggo tatanan ora waton ngucap lho niki arep luwih nom tinimbang sampeyan ning pikirane malah tuwa niki niki pripun Den terus perkarane lak kowe ora iso ngaturke bapa Werkudara ning Ngastina to iya lah ming gawe Werkudara kuwi gampang gawe Werkudara kuwi pasrahno karo aku iso gawe Werkudara Joko ming siji mbok ya 10 sirahku kaya ora penak ya terus aku ya rada mules e aku tak golek pindah nggon Ibon, sampean iku ya salah kok ya. Ya bener kan dikane Ndara Wisanggeni, nek ora seneng karo Ndara Janaka le duwe sifat ora atur-atur karo sing sepuh, ya Ndara Janaka tok sing disalahke. Ngono lho, ora Ndara Broto Laras barang melu kesempyok ing ngaradan. Wis ge wis, aja petruk. Petruk aja tok pateni, petruk ora salah, aku sing salah. Patenono. Patenono. Ning nek mati Wisanggeni, Pandhawa dadi congkrak geger, iki dudu perkaraku. Iki rampung ana dhewe. Mergo kabeh mau sampean menggugu karepe dhewe golek salahe Bapa Janaka mung mergo sampean wedi karo gurumu sing jeneng Begawan Durna mau tumulis sing tak luputke Bapa Janaka kowe ngombyong manten saka Ngastina aku tak takon sampean dipunjung apa karo Kurawa dipunjung apa karo Kurawa tak takon aku ayo wangsulan asu jar kowe ngapa truk kurkupan tampah meneng wae malah omong ayo ben aku mau waktu didak disira ndasku prono wis ngono wae nek sampean ora trimo karo aku nek sampean trimo syukur tegese Bapa Werkudara isih ing Purwodursina ana nyawiji karo Bapa Janaka ngestrenono karo Broto Laras karo Karnowati bayi cangkeme lho aja ngono wong aku ya dasare bener kok ngapa Petro nginceng kula wae mripate iki mandeng terus rekoso ngene ora sawedi Werkudara iki ya metu pawon barang iki ya ngopo ta lho. Ning arep ngancam petruke kok nganti dilewati metu riwate nggone wong rewang barang.
iya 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 Petruk tak ajar. Isih urip duruki. Apa ora? Apa? Dunggahke. Iki dunggahke. Senengane ora. Us. Ayo. Petruk aku ora iso mlumpat. Tiba meneh wae iso. Senengane ora. Yo iki, gentar iki. Us. Yo, kene. Kono wae, Pak. Petruk iki karo wong tuwa. Nyong, Pak. Mancat silahku, Pak. Yo. Mer, aku piye? Halo, engko nak tekan jam 4 nang ngono kae lho. Yo, kene ora. Toko Prambanan Durna. Oh iya iya iku toko Ger Karnawati. Aku sing teko. Menapa badhe ngrodo peksa kaliyan kula supados dhaup kaliyan Raden Lesmana? Ora, ora. Pancen tak delok kowe iki dudu pesthi jodhone Lesmana. Ning ngene ya putuku Cahayu. Kowe jawab karo Broto Laras kuwi seneng atimu bungah rasamu, haah. Inggih. Ya mong pitungan dhisik. Apa kira-kira uripmu kuwi bakal mulya? Kowe ngerti pancen Broto Laras kuwi anake Janaka. Ning kowe ora ngerti to sapa mbokne Broto Laras? Kuwi si Larasati, Larasati iki anake Demang Sagupa tegese Broto Laras kan nadyan anak satriya ning kae iki duwe darah putra Demang tegese kae ora bakal kenggonan mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Coba tak pikir. Wong wadon iki sing digoleki apa? Pemantun sing digoleki wong lanang sing iso nyukupi marang kebutuhan lahir lan batine. Kebutuhane batin cukup nanging kowe butuh apa-apa, Broto Laras ora bakal iso nukokke apa-apa karo kowe, ora bakal iso menehi apa-apa karo kowe. Apa kuwi bakal urip? Uripmu seneng selawase urip apa uripmu bakal rumangsa mulya selawase urip Karnawati petungen. Kae bagus. Broto Laras ki bagus. Ning apa kowe iki arep mangan baguse Broto Laras? Nek menehi apa-apa karo kowe ora bakal iso kelakon. Kanjing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe kandrum ora nyaket lawan pun kakang Yayi Karnawati wiwit dina iki ora usah caket-caketan kelawan aku kena apa ucapmu kaya mengkono ya mergo aku wis krasa yen to kowe ora bakal bisa muktekake uripku. Wong wadon ngendi sing ora kepengin mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda. Ya bener kowe kuwi anak satriya nanging ibumu mung turas Demang. Tegese kowe sawijining satriya sing ora bakal kuat kedunungan derajat pangkat. Yen kowe ora duwe dunung derajat pangkat, banjur nganggo apa kowe bakal iso muktekke uripe Karnawati Broto Laras?
sing tak jongko jebul kleru, sing tak gayuh jebul kleru. Aku moh dipek wong lanang sing mengturas demang, sing tak gayuh yo kuwi nalendra muda ing kebegan Drona picis bondo donya ora kurang brotola. Kakang Bu, tembung mulandep ngungkuli bojro lungit kaya rinajak sigar dadi swalang-walang atine brotolares. Jebul petungamu tresno kuwi nganggo bondo ora nganggo ati. Kakang Bu, ayo neng kene padha dibuktekake antraning ati lan bondo mau menyang menang endi. Yen Kakang Bu isih ngawula marang bondo donya lan ora iso nampa brotolares, bakal tak buktekke tresnane brotolares nganti tekan sak patiku Kakang Bu. Kang layon tenyo ilang kang memanise wadananiro layu kumelku cemrah nyomaratani ing ngapa iki kang mbah nangis meneh iki ketok ya nangis tenanan iki ra nganti ra nyuwara ngono kuwi enten apa ndara enten apa Gus Mitra, nadyan wis rabi, wis kelakon palakrama lawan Kakang Mbok Karnowati. Dina iki Kakang Mbok Karnowati ngundhat-undhat lawan aku yen to aku ki ming turas demang. Ora bakal iso nyukupi bondo donya sing dibutuhake dening Kakang Mbok Karnowati. Dheweke kepengin diwengku Nalindra Petro. Ana wong kaya ngono ya. Meneh Petro. Ndara Karnowati niku protes moh dipek ali Ndara Brotolaras. Jaluke dipek Ratu Muda sing sugih. Lho, Karnowati muni ngono, Kakang Brotolaras. Iya, wisanggen. Aku kudu piye? Kowe nek isih karo aku apa-apa kasembadan. Karnowati kepengin dipek Nalindra Muda. Kowe pengen dadi ratu wa? Nek pengen dadi ratu nembung karo aku. Wisanggeni aku dadekno ratu. Wisanggeni aku dadekno ratu. Tak sembadani Kakang Brotolaras. Kula patih, Den. Hus. Ora sudi ora. Lho dilo. Mah. Wau Ndara Werkudara kula sing dadi sakniki kula dadekke patih niki. Ora. Wis cukup kowe pentas wis rampung. Wis kena bali yo, amplope ning dhuwur meja kae. Oh nggih. Wis, Kang. Aku urung ya, nembung. Carane piye? Wis nang kene wae ora usah tekan ngendi-endi kowe dadi ratu mengko. Galun Prabu Lembuwana. Nalindra Yaksa Prabu Lembuwana. Ya. Ngopo tekan kene? Goleki Prabu Karna. Sebabe mateni wong tuaku Prabu Karna Mandraku arep ngudi tuwa males lara wirang sedane wong tuaku. Kowe aja ngrasani bapakku. Lho. Kok bapakmu piye? Prabu Karna kuwi wong tuaku, aku anake Prabu Karna aranku Wisanggeni. Kowe Wisanggeni ya. Ora sah ngrasani kalau sedane wong tua kaya anake lanang wae singkirno. Wah, gaglak limpamu. Wani karo aku sing tak wedeni abamu. Ora minggat karo aku tak sepatani lempoh otot bebayumu. Ora duwe kekuatan. Aduh mati aku. Wah.
iso diubahke. Selawase urip ngono kuwi kowe. Aduh mati aku Raden. Kowe pengen mari apa ora? Ya pengen. Nek kowe pengen mari sandangmu ratu weneno adikku iki atau kakangku iki. Negaramu ben dipek kakangku iki. Waduh. Piye kuwi? Nek ora gelem ben goleke tikus wirak. Terus di ben ngerong ning silite kuwi. Kok cangkemmu iki elek tenan, Mbak. Ora wis sampeyan kok ora apa-apa. Iki di streaming. Wis anggene kok ngerti streaming. Wis anggene modern ora. Entuk apa ora? Ya, entuk. Kalau Kakang sandangane agemen kowe dadi ratu. Guse, wis anggene aku ngaturke panuwun. Ya tiba padha-padha aku mung sadherma mbantu karo kakangku. Nganggo jejuluk Prabu Bronto Kesuma. Ya. Ngramana ning negara Ngawangga, Prabu Karna tok telukake kowe entuk triman putri Karnawati. Wis mangsa borong. Ya, njaluk pangestu Yai. Iya, Kakang Broto Laras. Sapa iki? Nalendra Ngawangga Prabu Karna. Ana nom-noman ratu muda ngamuk. Sirmu piye? Njaluk Karnawati. Ayo, langka ana. Kuandane bapakne Karnawati. Oh, lakon tinjung akhirat. Ayo, sambato. Telung kedheping netra tak ringkes Ratu Ngawangga. Ayo piye? Iya. Prabu Bronto Kusuma aku teluk Karnawati dadi kukupanmu. Ah, larak ngono ora mau-mau dadak ngopo.